Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya, iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banawati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banawati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Ayo. Kan iki wonten pinten menen kula wis langkung. Menawi Congkreng Bale Wisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwa pun Dewi Banawati menika nggadhahi swaga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng boten purun paring pangandikan dhateng paduka anak Prabu Duryudana, boten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sukalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan. Manahipun Yai Ratu Banawati menapa ingkang dipun suwun tartemtu kula paringaken leres jar panjenengan menika nalindra ingkang mboten kekirangan menapa kemawon. Wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral. Radi sakral nggih. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banawati satemah ingkang garwa menika kagol. Ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih satataning jalma priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banawati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem? Kuwi kersane piye? Dik Pate kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jati ning pemarem kuwi. Ngene lho Dik Pate. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki wis pancen angel banget. Pate SDM rendah iki pancen kaya ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawadana prasaja ki mawon sampun ngantos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang sanyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ibaratipun tiyang nite kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banawati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki jernyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Bale Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa. Njulan njaluk ning ora tau blanja apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut Bale Wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banawati. Mengaten nggih? Nggih. Kok saged adreng?
Jamunipun menapa nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jam. Buduna. Mboten Cak. Sampeyan pun sembrono. Niki magepokan kalian penggalih Penjai Prabu Duryudana. Lah inggih menika, ingkang angka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih Paduka menika mboten. Tuwun kula mboten badhe mbeta penggalih Paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun ngados mekaten menika janjanipun sampun gadahi tuwuh rasa tresna kalian priya sanes. Lah menika jagat Dewa Bathara. Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatun. Lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok, Nger. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados Paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati? Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu, ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi setunggal mboten nate purun cecaketan kalian garwanipun ingkang kakung menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegelipun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang pendak-pendak dicaketi mesti lunga inggih angka kalih nek arep turu mesti ketap-ketip ganipun benten kalan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun piyai kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun lanang apa wedok nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathara. Obat ngono ya nggih nek mboten ngoten pripun ajeng kula tinggal sampean ora gelem bareng tekan ngumbahi pun sampean nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hooh panjenengan ngendika hooh, nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang neng langit niku ora mustahil ora bakal kelakon ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan putung ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlar ning jagat ki ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu.
Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mek nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek delokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet ta? Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganti nika? Seneng, Mbak Tobat. Esuk-esuk wis nyetel jatilan karo jinglak-jinglak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane. Tobat nomor 3 nomor 3 mbok sing cecah ngedeg-degi senengane tresna sing nomor 3 tenane nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku waduh tenane iya Bagong tenan yakin iya tenan wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak tresna kuwi ora iso disingkirke tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat kinodrat Banowati tresna karo Bagong wis aku wis bloko Tobat izin aku kelagyanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhatosipun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu Prameswari Dewi Banowati kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau Tobat banget Lingayawara embanipun wonten pundi samenika ing atase kula menika Prameswari lho kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana dianggep kula niku wong loro saudon terus saurupan dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh tobat kaya ora kajen rasane nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun emban namung aturipun emban upami ya mboten iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina Kakang Durna pripun Dewate
Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, lha niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Iki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Mremban. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman. Jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tiraan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa pariboten panglingga lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih Penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Nggih nek ngono sing ngudut apa-apa kalu iki. Bagong kuwi. Tobat sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, le Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Nyon ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dhateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat. Kula nuwun sewu Penemban. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang nggih paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong? Iyeng Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat. Kula ngertos menawa menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki-mriki kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Bus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali, nek perlu Sinum Prabu Duryudana mang ngaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling
sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi malaikat negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas, batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jojo muntap lir kretap duka yayasine pe. Lah ngono lho. Netra kocak ngondar andir. Durung bathukku gatel kukurke. Inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa karo aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo ndaup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe. Mandi ucape Bagong. Gumun aku lho. Gemeske tenan Batu, wat cangkeme gedhe ning semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes kowe to, senenge ra jamak-jamak. Saya nek pasare ae lho, Bat-obat ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Bat-obat kaya ngorok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Bat-obat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho, mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Lah mbak ya cah gleleng, gaweane bojo. Engko ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati ngebang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngoleh-oleh pasurunan Yayi Prabu Duryudana kok bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna.
Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem apa? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Mun siji pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Gratan kula jojo edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong ki Bagong aja edan. Bagong aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku kok. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempok kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ta bawa Bagong please Bagong. Bagong piye? Aja lunga aku balekke sikik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tarjet e. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wae lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku harus bercinta. Bedian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono.
Tangane iki lho ngecek banget darahku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja nglereng kowe. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting lah. Berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula kang saka kuwi kok ora kowe ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dempenge kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dheraken dhar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dhar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngestaken dawuh. Ya Badurarja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana swiji apa Yayi? Basaku katura tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Niki kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun keparemanen Brama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawaka. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yayi Samyaji. Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ananging batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged pepanggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi ing Amarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken. Nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi. Anggen kula lampah pasumpenan. Mundhin ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra. Namung katon inggih menika Panakawaning Amarta, inggih menika pun Bagong. Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi. Dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa. Koko Prabu sareng kula pinanggih kalian tiyang jaler ing mapan wonten ing taman mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Werkudara, Janaka klepat tanpa pamit. Wah
ngerti sing dibeda ya Wibanawati tanpa taliwara. Koko Prabu nggih. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak sampun ngantos paduka Koko Prabu menika wadul dhateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayane perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelalana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kemareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Arjuna. Mangke mindak Janaka menika sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan. Lamalah kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel. Yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong, takonana sing apik, takonana sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka bale wismane mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel. Koko Prabu matur nuwun. Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkata ora saged mrungsung. Ora nek kelangan Nyai Ratu Banawati ora wis ora saged mrungsung. Nggih ngestaken dawuh. Nek ming didumuk ora ya lumrah kok. Ning sing dumuk ora ya ming abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Nggih. Ngestaken dawuh. Nanging Bagong menika cok sembrono. Cok. Tembung kok nganggo cok. Inggih. Kula nyuwun pamit kula tak nitih priksa wonten Karang Kadempel. Titih priksanen dhisik ning aja kesusu. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Iya, Arjuna cepet banget berkembang. Cara berpikirnya cepet. Oh, kejaba-kejaba ku ya dirungokke uyon-uyon. Oh, Krungokke uyon-uyon utawa tetembangan kuwi ya bakal mekarake cara berpikire si anak. Ning tukoke uyon-uyon wae lho, Tru. Iya. Tegese ditukok uyon-uyon iki tukoke kaset uyon-uyon mergo ning kaset uyon-uyon iki ora ana swara wiyaga. Ora ana swara. Nek nanggap uyon-uyon gek suarane wiyaga ting celbung bocah marai bodho. Oh. Mergo suarane wiyaga ki elek-elek. Ha iya. Engko ndak mempengaruhi daya pikir otak si bocah. Ki contone sing kulino krungu swara wiyaga iki blokone ora jamak iki. Heeh iya. Aku soalnya mbiyen nek turu ki nang panggung kok dadi jane aku urung umur krungu swara kaya ngene ning kesebacut mireng. Waduh. Ha iya, kuwi iso mekarake otak. Iya, ngono ya Reng. Iya, iso dienggo penyembuhan, persendian-persendian, otot-otot, kelenjar-kelenjar. Kuwi iso marai waluya nirmala najati dadi maluya penyakit ora betah yen to krungu gamelan. Oh. Mula arang-arang wiyaga kok lara ning panggung. Oke. Aja salah. Heeh to. Ngawur ora terus krungu gamelan kok wiyaga ora ana sing lara ning panggung. Pirang-pirang. Oh, ayo. Terutama penyakit mata. Sing nyerang secara mendadak. Iya. Ayo ditembangke reng caoske Pak Purwanto Sudira, Pak Haji. Iya. Ketemu aku mau truk. Wah, janji wis sepuh ya paring ana sehat, panjang yuswa, tutuk momong putra wayah. Pasuryane ya ora pangling. Ya kerep rawuh ning omahe awake dhewe mesti nimbali. Heeh. Diderekke karo Pak Mukidi. Mukidi nuntun Bayu ora. Ora aneh-aneh. Kaya aja nglalekke Pak Mukidi. Iya.
Pamukidi iki dadi angkutane warga laras jaman semono. Le numpak karo le nyurung akeh le nyurung. Aja ngono rek. Hai is kae 300 Pak Mukidi kae berjasa tumraping awake dhewe. Wah iya mau ya teko ya crita kok. Wah jan nek kelingan jaman 2,5 juta biyen ya Mas. Ya ora apa-apa. Ya diaturake tembang sapa? Tak aturane swara kakung ya, Tru. Ya. Mas Katno Udira Usada. Ngaturke tembang apa? Mas Katno tak suni apa jenenge Sinom Parijata, Tru. Sing kepenak wae sing anu gampang-gampang tur iso dinikmati di kalayak rame semua umur. Heeh. Berarti ana tulisannya 17 ke atas ora. Kuwi film Sinom Parijata ning pelok. Oh iya. Aku seneng pelok nek karo Slendro nek Sinom ki. Wo. Rasane kaya kepiye lho. Sing girong Ibu Waranggana. Ya. Nyaut. Ora tekan tangane aku sedih tenan. Ya wis. Terus sing awal mau jenang gula. Ya. Kaya wis komplit diaturake, Tru. Ya. Keripik gedang keripik telo. Sithik edang waton rata ya, Tru. Bagong kok sedih atine iki mbok di takokke karo Bapak Semar. Kowe jane ngopo? Mbok nyawang apa-apa iki katon sepet. Kaya ora ana kerkat lan karkat. Sinambini dipriksa. Mbok menawa sing kliwatan tetembangan sing urung diaturake wis komplit kok iki. Wis ana siji ya, Tru. Apa? Lewong. Lewong. Wis sing nyuwun Mbah Jumadiono. Paling wis kondur. Ya wis. Iki senengane kok ngono. Iki piyai sepuh Mbah iki paling wis setengah 11 mau wis ngantuk. Mau wis sepuh kok. Iya. Mbah Jumadiono saka Klodangan keluarga Mbah Kaum. Lho, piye iki? Mbah Kaum kok nyuwun lewong ki piye iki? Jajale lendongane genduren piye nek wis pun siap sedaya sampun dadi lewong aduh. Tak ora kabul to? Iya. Ya pancen sing jeneng tembang liwong iki pancen ya meracuni dari berbagai umur kok ya, Gong. Ha iya. Ane sing wangun ya nom-noman nyuwun liwong. Mbah Kaum. Ha iya. Ya. Arep diaturake ora, Gong? Kok gedombengan to, Tru, ya iki mbribeni wong turu. Aku ki nemayang yae niki yo mbribeni wong turu. Heeh ya. Ha iya. Nek ra ditanggap. Ha iya, mulane kuwi kok ya. Ya. Oh wis ah ora kegojek kokean ya ora prayoga, sian ya ora prayoga. Ya engko nek Mbah Jumadiono ki gelo penggalihe ya engko iki mau ana ketok ana di T100 ya dibalekke. Ha iya. Mbah niki mang tuku kaset mawon lungokke saben dina.